eh. Oh, iya. Ya, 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 ya. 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 Nika nggambaraken ingkangipun Mbah Kena saha mbah-mbah ingkang Pak Semuwani dusun Soporno. Kala srengenge nggih menika peteng dados kalmingan. Menika wonten gegadongan nggih menika Singo Barong saha andhahipun. Dadi mengganggu kalih mbah-mbah ingkang Pak Semuwani dusun Soporno. Jebulipun Singo Barong saha andhahipun saged ngawonaken dados saniki sampun paripurna utawi sampun sami merdeka sedaya. Muga arwah-arwahipun Mbah Kena saha Mbah Kedung Barong Antum Jarum saha mbah-mbah ingkang Pak Semuwani dusun Soporno dipun parana jembar kuburipun ngapunten lesanipun tetep iman Islamipun dipun pinaringaken kanepatan kubur langsung zaman akhir. Lan ugi dumateng masyarakat Joko Soporno dipun panawilujeng ayem tentrem seneng doa sing belahi saken saeng rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah. Tujuanipun nafai kurga ibadah sapan amal jariah tambah umuripun kabul kantos cita-citanipun. Nggih menika wonten Singo Barong kalih ingkang ganggu dumateng mbah-mbah ingkang Pak Semuwani lajeng Singo, lajeng macan, lajeng kemin, monyet, daya menika sami ganggu dumateng arwah-arwah kula panjenengan sing inggenipun Pak Semuwani dusun Soporno.
Menika sedatipun ingganipun uri-uri sedanipun Mbah Gena Soha sampun paripurna. Monggo kula aturi mlebet wonten pangenan piyambak-piyambak. Monggo. Ya. Ya.